سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم صل وسلم وبارك ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Danten ingkang kula hormati, pun mugi-mugi dados tiyang terhormat sedanten nggih. Amin. Wonten Mas Agus, wonten Kiai Maksum, wonten Kiai Sonon, wonten sedanten Mas Fatur Rahman, sedanten Mas Ardian, sedanten Mas Khalid. Kula tak cerita tentang kata masjid ya, terus kata masjid niku dari kata sajada yasjudu sujudan wa masjidan. Dados nak musala diarani masjid niku nggih angsal. Mergi musala iku maknane nggon salat, masjid itu maknane nggon napa? Sujud. Terus kemudian wonten perkembangan kultur budaya. Nak sing dienggo Jumatan niku diarani masjid napa? Jamek. Nak sing ora dienggo Jumatan niku teng daerah Kudus tetep diarani masjid. Mergi kangge kersane sing iktikaf niku diitung iktikaf teng pundi? Masjid. Niku nggih plus minus. Plus niku sing teng musala niku nak iktikaf saged. Minusnya niku nak sing haid napa sing junub niku ora direpot. Mergi pun diberi ketentuan napa? Masjid. Niku nak masjid dengan makna fikih. Tapi sebetulnya ndak se-ekstrim itu ya. Riyen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti ngendikan di antara khase umatku niku ju'ilat lanal ardu kulluha napa? Masjidan nggih, napa ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Jadi di antara ciri khas umatku kabeh bumine Allah niku layak dadi napa? Terus riyen niku mate Nabi Musa niku nak badhe Jumatan atau badhe salat itu harus dibentuk bangunan. Nah umat Kanjeng Nabi barokah ya ning alas ya salat ning alas, ning kebon ya salat ning kebon. Mulane gerakno jamaah ning Indonesia ku kangelan mergo kadung tau ngaji. Dadi kadang ngaji ku ya rada nggawa musibah. Kayak Mas Khalid yang ngerti nak jamaah sunat terus rapati jamaah. Jadi ilmu kadang gak musibah ya perkara ini. Enggak riyen wonten santri salat terus qobliyah ba'diyah angger bengi tahajud bareng mondok ngerti nak iku sunat langsung ora. Jadi kadang ilmu itu ya ribet. Niki ini mun pas nih Mas Agus ngurusi dunia nih Khalid juga ngurusi nopo. Terus ini kan duete kan sing sitok sugih, sing sitok alim. Sakjane kudune ya. Sakjane. Jane kan ngoten. Terus tenggene daerah kula niku anggere ana daerah pondok mesti ana sing alim alama, ana sing wali. Jadi sing alim mulang fikih, sing wali bagian donga. Mergo nek wali mulang fikih ya rada ribet. Fikih kadang ya ribet. Mergi fikih niku mboten ribet sepundi niki ibu-ibu terutama. Fikih niku nggih mari ribet. Mbah mun niku kadang ya ora setuju mek fikih. Wong lanang ra iso nafkahi bojone, iku bojone iku sing wedok iku nek sing lanang njaluk ora wajib nglayani. Mergo ora iso apa? Ora iso nafkahi. Lah sing lanang ya dhewe hak anak ra gelem dikumpuli iku ora wajib nafkahi. Terus ajarane iku rada transaksional. Lan riyen zaman Mbah Mun Sugeng iku ape rabi apa ape hitung-hitungan kok Cina perkara. Lah wong ngekeki dhuwit ngenteni gelem apa? Dikumpuli. Sing wedok males gelem dikumpuli nek dikeki dhuwit. Lha iki bojo ta rondo maksude. Wes enak lah nek bayar bedane apa kan kon. Ora usah diterusno bedane mbek sapa ora usah. Dadi iku fikih sing rondok-rondok masalah. Mulane dawuh Mbah Mun di fikih Indonesia niku maknane iku sing wedok sugih, sing lanang ya rada numpang sithik-sithik. Ya rada haram sithik-sithik wong mestine ar-rijalu qawwamuna. Tapi kan masalah itu kan hukum.
hukume ngono, tapi faktane sing wedok sugih, sing lanang melarat. Dadi hukume sing lanang wajib nafkahi, tapi faktane sing wedok sing nafkahi. Lah ngoten niku nggih angsal secara takdir. Jadi salah secara hukum tapi angsal secara takdir. Ya jenenge wong di rumah ya wajib sopan, wajib nurut. Kadang-kadang sing lanang yo ngepel barang wong jenenge numpang. Nah, masjid di Indonesia itu harus mirip modifikasi fikih Indonesia. Mergi masjid-masjid Indonesia kata sing teng tanah sengketa riyen, tanah gigi, tanah konflik. Tapi jari wali-wali riyen cek konflik, cek gigi bumi wae Allah sing berdigo masjid itu apik ngono. Dadi ora entuk. Kula nu nate teng Korea niki cerita. Niki difikih Basul Masail ya ora bar. Syarat wakaf iku ora muabbad. Muabbad iku permanen. Teng Korea niku masjid itu nyewa. Jadi wonten apartemen tingkat 7 wonten niku ngisor gereja, engko dhuwure bar, kadang tingkat 3 napa? Masjid. Kadang walian, masjid sik dhuwure gereja, dhuwure bar. Kadang-kadang nek ning masjid yo dangdutan sik. Jadi jare sing Jumatan, meh kowe kula ora Jumatan Gus, mergo pas penahire ayu. Karena teori tata negara di sana, tata ruang di sana, tanah masyarakat itu nggak boleh jadi masjid. Karena yang boleh jadi masjid harus ruang publik. Jadi kalau gereja jadi masjid boleh, masjid jadi gereja juga boleh. Karena kadang sudah ruang apa? Publik. Tapi kalau sudah ruang masyarakat nggak boleh lagi diotak-atik jadi ruang publik. Jadi akhirnya justru nyewa masjid paling mungkin ya kalau bekas gereja atau bekas bar. Nanti teng bar, Pak. Mboten nate, Pak. Kok tenan nih. Khusus wonten kalih siji melarat, nomor 2 ada kesempatan, nomor 3 iku saking wedine pangeran. Nah sing divisi Allah sing saking wedine pangeran. Wow, bojone nembe tunggal. Gak triwo deh asline. Jemban mangga teng akhirat kula tambahi, Pak. Mangke teng swarga pinten, Pak? Pinten rencana? Kok itu mana supe ya kemana? Kan boten tunggal. Boten. So, cekap. Turun ini kan yang pujian sing langgar-langgarnya 72 bidadari ngoten. Kata lihat. Niki punya rencana gadah pinten, Pak? 72 dari oh tak apa emang dia kalau sekali separuh bang separuh ini gitu loro maksud buatan separuh ini jadi kalau suwon fikih-fikih yang di Indonesia ini gue nggak anut fikih Mbah Maimun, Mbah Hasyim fikih yang sudah dimodifikasi karena kalau pakai fikih permanen itu misalnya wakaf masjid kudu muabbad padahal kadang-kadang teng daerah niku ada orang yang masjid itu disilahi kadang teng tanah gigi, kadang teng tanah sengketa terus ini masalah-masalah yang kita kedah bijak mergi nak jenengan boten bijak ini ku ribet kalau nanti teng Korea ditangkleti Gus iki ngisore masjid dhuwure gereja padahal al-Islam ya'lu wa la yu'laleh ribet ya ya'lu wa la yu'laleh iku rak karepe ngono kok Mbak Maksum karepe bojone ya akeh faktane ya sitok iku karepe ngono tapi faktane iku lah faktane sing ngisor sing oleh disewa dadi masjid dhuwur wis kadung gereja dhuwure nebar terus masalah-masalahnya ngeten iki riyen guru-guru kita sampai sanad Wali Songo niku dipermudah kok di antara ciri umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Lah niku nggih plus minus wae. Nek resmi mbok arani masjid niku tiyang junub, tiyang khed. Niku mboten angsal suwi-suwi. Tapi nek sakniki ora dilonggar, mergo sakniki niku khofat riyen kan in khofat talwisahu. Jadi potensi masjid iku kena darah khed. Sakniki jok wonten napa ya pokoke sing luwih canggih niku relatif ringan sakniki hukum. Iku lho tak cerita masjid. Terus nomor 3 niku ora usah masjid itu kepengin maju. Kemudian pengurusnya kok Mas Fatur, Mas Khalid itu biasa ora usah maju nemen-nemen. Ke masjid itu nak kemajuan niku sakake masyarakat. Kuatah daerah masjid itu maju, tahajud wajib. Nanti wong ora kober ning omah. Jadi apa-apa nak kesemangatan niku ya ribet. Mergi cara fikih
Ya fikih termas cek sarang sami. Ada ibadah yang dari awal gak sunat jamaah. Termasuk tahajud. Niku kata-kata ulama tradisi ini nggih mboten napa? Jamaah. Meskipun boleh jamaah, meskipun boleh. Karena hubungan mbek Allah itu kadang butuh privat. Sampeyan lagi nenengan mbek bojo tuh bojomu makmum iku yo mangkel. Wong kok anut wong sing mangkelno. Jadi apa ngamini iku semua mangkel. Apa meneh kadang sing lanang lah ya lagi mangkel, ya Allah beri rezeki istri yang gak rewel. Sing itu amin. Pas muni amin, kategori dia dekne rewel kan Allah harus menyiapkan penggantinya. Sing wedok yang ngono donga ya Allah carikan suami sing mboten kasus ngeten iki. Ribet-ribet. Terus ada wilayah-wilayah yang memang sebaiknya kita itu tidak bareng-bareng supaya orang bisa matur ning Allah privasi masing. Sehingga tidak semua ibadah itu disunatkan apa? Riyen niku wonten sahabat sanging sregepe salat, nek nang masjid salat apa wae dindakno nang masjid. Nabi ge duka. La taj'alu buyutakum kuburon. Ya omamu coba dadekno kuburan. Moko kathah tiyang rapati ngaji nang masjid salat kopi abadiyah, teko lagi mlebu omah, kopi ku dibuk. Bariku muangan tuwa nduk, mergo kuweselen ibadah ning pundi? Masjid. Nah, kopi ning digawe ngamuk. Dadi bar ko masjid bawaane ngamuk. Tapi andaikan dia punya jatah sholat di rumah, anak istrinya akan mengenang. Bapak itu kalau habis pergi pasti sholat. Sehingga anak istri mengenang kita adalah menjadikan sholat sebagai orientasi. Makanya Nabi kalau mau tindak ya sholat, rawuh ya di rumah ya sholat. Sehingga orang itu, sehingga kenangannya Sayyidah Aisyah, kenangan keluarga Nabi itu ya ahli sholat. Nah sampean karena sholat ini masjid, bojomu ora tau roh mulai takok sarapan tau ngopi, bojomu roh ya bojoku ahli ngopi mbek ahli ngamuk. Padahal nek masjid wegepe ra karuan. Puso ra karuan. Jadi masjid itu ya ora usah rame nemen-nemen ya biasa wae. Sedengan. Sakake pengurusnya sing potongane ora libas. Kan ya sakake maksudnya itu. Terus ibadah itu biasa mawon, tapi sing luar biasa. Ya tadi terus Nabi ini nggih duka nek ana wong sing kebaikane dintekno nang masjid. Sampai ngendikan la taj'alu buyutakum kuburan. Nabi Musa nggih kena wahyu napa Musa kowe mbek Harun gawe omah waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus shalah. Omahmu yo dadekno masjid, dadekno kiblat. Mulane riyen nang sejarah-sejarah Nabi salat sunat teng masjid nggih jarang. Mulanya agar Nabi sholat dahulu riwayatnya itu Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah karena sholatnya di rumah. Sholat di rumah itu top tenan. Sama orang ngaraisa. Nabi bojo paling ayu namu Aisyah. Niku Nabi sholat itu dibito turu ning ngarepe. Turu ning ngarepe Nabi tetep sholat, ngetes. Sampean kan tahajud beda anak bojo ngamuk. Mergo ora ada kegiatan terus tahajud. Sekali mesra wis ora tahajud. Mulane Allah gawe rahmat mesra ku ben tahajud. Jadi ya apik ngono kan. Niku nak Nabi niku mboten, yen Nabi ku benten jenengan. Niku wis Aisyah, Sayyidah Aisyah, ayu perawan turu ning ngarepe. Nabi rene ora engkek kok sampean gawe nggon pesolatan ana sajadah ana tasbih tapi ora tau digoni mboten. Wong suka-suka saiki ku sampean yo ngono Mas Arjen. Suka ya tok. Nabi urian sederhana, dadi sedikit salat sedikit sehari wonten mawon. Mulane nak Sayyidah Aisyah Nabi salat, Sayyidah Aisyah teng ngarepe. Nak Nabi ngadeg piyambake blojor, nak Nabi badhe sujud sikile ditek. Dadi sederhana ora gaya-gayanan ruang tidur, ruang salat. Sono rupa ana sajadah, sono tasbih jebule akeh tawange. Duwaya tok sakniki niku engkek tok niku. Riyen mboten engkek ngoten. Jadi Nabi nak badhe salat nggih salat mawon, Aisyah, Sayyidah Aisyah mangke nekuk sikile. Anu dinteni ora barbar. Akhirnya Sayyidah Aisyah susah-susah saking putus asane saya ndak mungkin bersaing dengan Tuhan. Karena Nabi wa berpilihane aku eling Allah apa eling bojo ya. Jenenge Nabi mesti eling Allah. Sampean meneh ada Allah saingi bojo ayu, bojo elek wis kadang kok. Setan godho sampean ku gampang lah gampang. Wis pokoke pol gampange lah.
Nak nggodho Nabi ku wis pusing perkarane Aisyah sing cantike ngono wae Nabi tetep napa? Salat. Niku nak badhe pamit mbek Sayyidah Aisyah, kula tak apal lho pamit e. Sampeyan niru Nabi niru pamit e. Nak iso niru tak warai ijazah e. Nabi niku nak pamit Sayyidah Aisyah lagi asik kumpul wonten. Dari ini ata'abbadu li rabbi. Aku barno nduk ya, aku tak urusan mbek pangeran. Fataraktu hawa ya li hawahu dari Sayyidah Aisyah. Kemudian selera saya yang ingin kumpul Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu menarik, dia nganggo wanteng. Lho nak bojomu ikhlas wae, elek barokokan. Welek barokokan utange akeh, ngapakoi 2000 wae ya lho. Jadi cara pamit, mau tak tahajud. Yo beneran kan. Nabi lu ganteng. Ganteng. Ora duwe kredit macet. Ora duwe macet ganteng. Sampeyan ruwet kan sawangane sugih dibule kabeh napa kri? Ruwet. Jadi cara pamit tahajud kan bojo seneng kan. Ora tau sikatan, rokokan. Wah ruwet. Nabi lu kok ganteng wangi. Nah jenenge Sayyidah Aisyah ya perempuan gitu. Niku istilahno ketika Nabi sedang ngendikan dari ini ata'abbadu li rabbi, aku pamit tak ibadah. Disekseni Sayyidah Aisyah salat nganti isuk masyhur hatta waromat qadamahu nganti Nabi ku abuh. Saking suwene salat di depan istri yang sangat cantik. Dan seneng banget Sayyidah Aisyah dengan Nabi. Ora rabi kok sampean dipaksa mergo takdir mboten. Nah niku jenenge apa? Fataraktu hawaya li hawahu. Kemudian selera saya tak kalahkan demi derekno selerane Kanjeng Nabi. Ini ku selera wa qurratu aini fi shalat. Bahwa nyamanku itu kalau sudah napa? Salat. Terus kula suwun masjid iki yo kepengin rame tapi yo ora usah berlebihan sampai porsi-porsi ibadah di rumah niku kurang. Salamin rapat ya. Ampun sering rapat Mas Fatur. Rapat terus akhirnya ora tau rapat keluarga. Masjid sok mboten ate to? Ada yang terus rapat. Mergo ana tersangkane. Biasanya masjid ora tau rapat tuh duit urusane Mas Agus. Bangunan arti. Salat Mbah Maksum dadi. Engko ngaji Khalid. Gak tahu ya. Kira tau ngaji. Dengan oke niki entuk hidayat. Amin. Ngoten. Terus saya ulang lagi. Terus masjid itu ada dua istilah. Masjid al-mustalah alaihi indal fuqaha. Masjid yang jadi terminologi para ahli fikih. Itu masjid yang enggak boleh orang junub, orang haid. Ada masjid secara linguistik, secara kebahasaan maknanya tempat apa saja yang kamu pakai sujud itu namanya juga nama masjid. Maknanya wajuilat lanal ardu kulluha nama masjid. Terus niki misalnya sama narani musola nggih monggo, darani masjid nggih monggo. Tapi ketika satu kampung itu tidak mendesak ada masjid ketiga atau keempat, memang sebaiknya enggak perlu jadi masjid jamek, napa? Masjid jamek itu masjid yang dipakai apa? Jumatan. Jadi kalau sudah mendesak karena kebutuhan, syukur-syukur kebutuhannya itu karena meluap. Kebutuhan yang buruk itu karena saling konflik yang tidak saling mengesahkan. Itu buruk sekali karena banyaknya masjid karena keangkuhan, merasa makmum ini enggak sah, merasa makmum ini tidak sah. Itu bertambahnya masjid berdasar keangkuhan karena mengklaim yang lain tidak sah. Kita jangan seperti itulah. Kalau mau masjid 2, 3, 4 monggo tapi berdasar kebutuhan. Kayak di kota loh. Di kota itu kan ada masjid misalnya di kawasan UGM atau kawasan UII atau kawasan UI Jakarta. Mesti ada masjid bawaan kampung asli. Karena kampus itu besar, akhirnya juga bikin masjid. Nanti kalau ada departemen besar juga bikin masjid. Nanti ada pabrik besar juga bikin masjid. Ini kan normal berdasar apa? Nah, yang ribet itu masjid yang berdiri karena anak kue rono itu dianggap najis terus diumbah misalnya. Terus kok Khalid Rono fatwa fikih menyesatkan ora gelem. Mane kadang Allah mau dados korban kena konflik. Maknane ta'ala iku maha luhur. Maha luhur maha terhur. Yo ono wong saking fanatike hormat ta'assub cara Jawa. Sing sitok muni assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi Allah disifati ta'ala. Ta'ala iku maha luhur. Jadi assalamualaikum warahmatullahi
ta'ala wa barakatuh. Kancane gak trimo mergo dekne iku anti nambahi. Punane kuna warahmatullahi wabarakatuh tambahi ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Wong ta'ala iku diarani panjang iku mergo warahmatullahi ta'ala dianggap kepanjangan. Malah dekne nyanyi assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Dadi dekne ku ngritik mergo ta'ala kepanjangan, akhirnya malah super panjang Mas Solid. Sesuai ini nak fatwa fikih Mbak Maksum ya di takono Khalid. Engko nak sesat laporno aku. Jadi jarang jamaah mergo ngerti nak jamaah iku. Wong niki guru-gurune ini kanca kula, terus sampe kula mesti rawani dene. Ndekne ambek Gus-gus terus hormat aku kanca ya. Ya namun terus fikih itu tadi ya. Fikih itu kadang-kadang nggih ora perlu dinut nemen-nemen ning gone bab muamalah. Kados saya sing kula contohno. Ning bab muamalah itu cara Mbah Mun fikih kenemenan. Ya wow. Wong wedok iku ora wajib dinafakahi nek ora gelem dikumpuli. Sing lanang akhire ngancam nek ora gelem dikumpuli gak nafakahi. Lha dari bapak iku ape dagangan apa ape ibukian. Nah di Jawa itu tidak seperti itu. Masalah sing wedok ora gelem dikumpuli tetep dikai dhuwit. Wis biasa wae. Sing wedok kadang gelem dikumpuli, sing lanang ra dhuwit ya tetep ra dikai dhuwit. Dadi gak jelas lho pokoke fikih Indonesia iku gak. Tapi itu bagus. Dawe Mbah Mun karena itu menjadikan orang gak hitung-hitungan. Napa mboten napa? Nah, cara fikih jelas, an-nusus yuskitun nafaqah. Tapi itu gak dipakai. Masjid yang ngoten di Indonesia itu kuatah masjid di tanah sengketa, tanah gigi, kadang tanah konflik. Tapi kabeh nu saged dibalekno ning Allah Subhanahu wa taala kabeh wae pangeran. Ana wonten nate tiyang tanglet kula, Gus, Nabi Musa niku koyoke gak tahu diri, cilik di rumah Firaun, gede-gede kok nglawan napa? Makanya Firaun nate ngomong teng Nabi Musa, alam nurabbika fina walida wala fistafina min umurika sini. Cilik tak rumat kok gede wani aku. Nabi Musa cilik itu ngangge kendaraan kerajaan, ngangge fasilitasnya Firaun, semuanya milik Firaun. Nah, kalau sudah seperti itu Allah nganggo ilmu hakikat. Nak kowe nganggep Musa ngrumat, ya nak kowe nganggep Musa mbok rumat mbek donyamu. Lah sing mbok donyane sapa? Mulane kadang ilmu hakikat itu dipasno wae. Lah ya nak Musa diundat-undat mergo dirumat Firaun. Lah Firaun dhewe nganggo donya sak menake donyane sapa? Iku dongane Allah Subhanahu wa taala. Mulane nabi ku ora perlu utang jasa mbek misale Nabi Muhammad alite genate Abu Lahab nderek kontribusi teng proses kelahiran. Tapi ora perlu utang jasa wong kabeh wae Gusti Allah. Saya nak ono panitia masjid nyangoni Khalid atau jamaah iku wajib tunda-tunda perkarane niki. Mboten nabi. Jadi angger gak sesuai fungsine nggih angsal napa? Tunda-tunda. Saged dilaporno lah teng kepolisian. Terus kula cerita nggih kula suwun masjid itu ya rame tapi ora usah tenanan. Mergo angger tenanan mesti nyodok kebaikan-kebaikan yang ada di rumah. Ya kok sampean di kanca masa lalu. Ana wong iso omah kok akrab mbek kanca, mesti bojone sing terlantar. Angger rapi terlalu harmonis mbek bojo, mesti kancane sing terlantar. Wis mulane sedengan kabeh, dadi akhirnya ra jelas kabeh. Kanca ya ora loyal, bojo ora. Tapi itu mesti nyodok, memang seperti itu. Mulane dawuh Nabi al-qasda tablugu, kowe iku gawe ukuran sing sedengan ya. Karena ukuran maksimal itu pasti ruwet. Kula anggere roh wong kok harmonis mbek bojo berlebihan, mesti mboke sing komplain. Gus jok rabi nu sak ilali kula anak kula. Tapi wong gak terlalu bekti mbek wong tuane, bojone sing komplain. Nah, terus ngeten iki kok amen rapat terus ning masjid kok bengi ning masjid iku ora iktikaf, mesti pelarian. Mergo kula nu dikanca tukang jaga makam Wali Songo. Niku anggere cerita kula sampe niteni. Nak ziarah sedina Gus, utange paling sakmene. Nak 3 dina utange sakmene. Sampai apal. Tapi nak wong normal stabil ya ziarah setengah jam, sak jam. Pengalaman ora. Luar biasa. Tapi nak utange akeh. 3 dina. Pantas.
Lah ya. Jadi sampai sing jaga makam ku apal. Oh, jadi kalau suwun nggih nak teng makame wali nggih sak jam mawon. Mereka ada nganti sedina iku penjagane langsung nilai. Langsung diputus. Dia yo niteni. Iki jamuk bojone iki utang iki kasus apal. Raine ketara. Iki kasus sama istri. Sing jaga makam teng Tuban mung-mung kan kathah sing kanca kula kadang santri kula tak tahu. Wah, yo lucu-lucune gak tau keliru. Ya nek kaya Mas Ardian mesti dituga apa. Cara rong dina ditebakno ora. Guwaga kok jenengan ditebak apa. Cara nganti rong dina. Mboten ate alhamdulillah. 13 menit. Paling lama ya kalau dalu kan Mas Agus kali bos. Kali 2 menit. Aku sing dalu. Mau dulu kali interogasi niku lho. Ini kan muridnya Gus Dur, Pak Sur. Gus Dur itu seneng ziarah. Nyongkone wong ketika ditanya kan alasannya tawasul toh. Buat ditanya, Gus kenapa suka ziarah? Habis berteman orang hidup sering ditipu. Mendingan berteman orang apa? Mati. Masyhur jawaban. Berteman orang hidup terus bodoh tok satu kan. Tunggu yo. Kok yo. Fitnah ya. Fitnah. Lah masjid juga gitu. Ana wong kok seneng masjid berlebihan nganti ra mulai. Iku wis dadi kabeh itu tidak boleh napa? Berlebihan. Karena di semua sejarah banyak sholatnya Nabi yang dibagekno di rumah. Ben rumah untuk jatah napa? Sholat. BB bumi di rumah juga bumi Allah berhak mendapat napa sujud. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sholat. Nah, dengan syariat Rasulullah disebut la taj'alu buyutakum kubur. Duit nggih ngoten sami. Misalnya Mas Agus sange senenge masjid miliatan ditukokno masjid. Keseringan nyumbang masjid hak fakir miskin hilang, kok hak gurune hilang, hak kanca-kanca hilang. Jadi semuanya itu terukur. Jadi kebaikan melane sampai mustahik zakat kathah kersane wong eling, wong fakir ya untuk jatah, wong yatim, wong ibnu sabil. Misalnya wong seneng masjid, sumbangane masjid sampai lampu sing luarang kok kristal dituku 1 miliar. Yo yatim 10.000 ora kebagian saking kabeh orientasine iku masjid. Lah mulane dibina mbek fatwa-fatwane wong alim. Tapi niki sing ra di masalah kan muftine ku jenenge Khalid niki malah. Niki. Buat itu buat. Mungkin kalau kursus ya. Mungkin kalau kursus ya. Tak. Niki sampean bulet ndi? Ibang. Ribet. Sebut ya Pak San, parah budi. Wa illa fala. Terus kalau suwun ya, nanti komposisi amal itu juga enggak boleh berlebihan, wow. Kalau niku niki tahadus ini, kalau enggak ada amplop niku kuwatah. Amplop jatah masjid, jatah hakul, hake guru, hake yatim, mergi kebaikan itu harus disimbolkan. Nah buat nonton nggih lali, kadang bawaane kanca ya men ketok, ya akhire sing tak entuk ya kanca wong kroni. Misale kula akrab Mas Agus kok sering mriki, wong kula kecelok kiai mesti diwarungno sing larang tiap transaksi 200 300. Padahal umpama dikekno cahaya tim 300 cukup 1 bu. Nggih ngoten. Terus apa-apa itu kalau berlebihan pasti. Makanya agama itu harus disimbolkan. Supaya eling terus ditulis mawon. Ini hakul yatim, ini haknya guru, ini haknya keluarga. Makanya kalau Allah ngulang kebaikan, diulang-ulang. Wa atizal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil. Wal jari dil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil itu diulang-ulang. Ya nek sempurus masjid dalile men innama ya'muru masajidallah. Sampai man bana masjidan bana sampai kuweselan, sampai wong besok apal kabeh. Mergo dalile amen man bana masjidan. Terus ya Mas Solid ya nak fatwa aja menyesatkan ya. Maksudnya nak satu sithik aja nemen-nemen. Nah sithik ra iso dihindari wong al-insan makhluk khata wa nisyan. Apal terus kebaikan itu harus terukur karena kalau ndak itu pasti nyot. Ya wow contohnya gampang. Bangun masjid wis selera. Lampunya kok kristal pagar api. Lah di sini maksudnya masjid-masjid yang dikritik Kanjeng Nabi kan di antara yang digawono so akhir zaman wong berlomba-lomba bangun apa?
Ini bukan masjid yang pokok. Kalau masjid yang pokok kayak saluran air, tempat wudhu, tempat sujud, pasti Nabi dukung. Kadang-kadang sudah berlebihan kan? Masjid rabarbar, muka bicaranya sudah selera. Akhirnya masjidnya ber-AC. Akhirnya wong sudah turun ning omah, mergo ning omah ora AC ini angger ngantuk ora apa? Masjid. Mulane di kanca santri takmir ya kathah, tak masjidku saiki rame. Lha piye? Kudu ngising ning omah mlayu mara masjid. Mergo WC-ne elek ning masjid. Apik. Bar zuhur mulai asar, ning omah ana kipas angin ning masjid ana AC. Jadi saiki kelakuane wong. Ya karena berlebihan tadi. Makanya hebatnya Quran, hebatnya Rasulullah niku apa-apa itu diingatkan. Makanya kalau nyebut kebaikan tuh wal jari tonggo parek, tonggo adoh, kerabat, yatim, iblis. Sampai lu dihitung semua. Kalau ndak ya kita lupa. Makanya kalau nunggu konco mulai konco wali, konco ngalim, konco bulet, konco ora jelas itu tak lakoni kabeh. Mergo kabeh diberhak ditarbiyah. Mas Agus sih wong kok tuku masjid yo keren. Tapi dia adik mufti. Tapi dereng kula sertifikasi ini, mengke kamar. Mengke kula tes si eling gak takrife gitu. Ngonang takrife dikerdusi to kok. Wong diwaca jal-jalut to. Dados kula suwun lah, meskipun Mas Agus bangun masjid, ya aja berlebihan karena ada haknya yatim, haknya fakir napa? Miskin, haknya sosial. Terus nah, sholat juga gitu. Jangan mentang-mentang seneng masjid, semua ibadah sholat kamu dihabiskan di masjid. Mau dawuh napa la tas'alu buyutakum kuburan. Omamu bisa dene kuburan. Kuwi nggih sering dimintai konsultasi masjid-masjid sing rame, Gus tolong jenengan nasihati. Bareng tak nasihati ngoten gak trimo nih. Kemudian kepingine masjid e. Jare kejok nasihati gak trimo. Aku tak Gus lho. Engko kena isra pengurus, mesti setuju aku. Tenan. Bareng wis ra pengurus, masjid rapati rame kan gak izin. Nah, pas pengurus kan nama, napa? Tapi itu zaman Nabi diingatkan. Jadi seriyen niku kuwata sahabat sing asik salat ing masjid. Niku mek Nabi malah wau dielingno omamu kei jatah salat. Ben ora dadi kuburan. Tapi di luar itu wonten hikmahnya tadi. Anak kita, istri kita, ngerti nak orientasi kita itu sholat. Kalau sholatnya di masjid, anak istri kita kan tidak tahu. Wong tersiksa perkara wudune ngerasa gak sah, tersiksa mergo klambine najis. Tapi nak sampean ra tau sholat ning omah, tersiksa wae jatuh kredit, tersiksa perkara mangan kurang krupuk, tersiksa kopi kurang pahit. Jadi akhirnya materi terus. Tapi kalau sampean biasa sholat tersiksa kan, Bu mau sholat itu 3 rakaat atau 2 rakaat, kan keren. Cara dilungokno langit itu keren. Debatnya perkara wis 3 rakaat tentang salat gitu. Lha dirungokno langit jare kiai alumni ndi. Ora usah sebut pondoke sakake. Debatnya perkara kopine kurang pahit. Sesuk debat nang kepingine tempe kok tahu. Ngono terus. Lha iki ngajine wae kok debatnya perkara. Jadi tapi nek debatnya salat kan keren. Keren. Ngisi-ngisi. Ya, pun niki pun wah mun kuatan iki cara janjine nganti isa ya. Lah ya iki diresapi nganti napa? Isa. Pun nggih monggo tunggu bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim.